Sinuwun pun to. Bagong piye? Nun sewu amang pinarak wingking sekedap kemawon. Ana apa nom penting nih, penting tinimbang sampean kok gedon lho. Mriki. Ana apa Bagong? Sampean lak padhang pikire. Iya. Merga Ngendikane bapakmu Kyai Semar. nah, apa ora ana tanda-tanda pengen matur nuwun karo Bapak Semar ngono. Yen ngono aku tak ngaturake panuwun. Aja omong tok. Ratu tedak marang desa ngene mosok ora nggawa apa-apa lho sampean. Kebangetan sampean ora kulak pawarta adol pangrungu lamun to bapak dina iki ya syukuran. Syukuran apa? Lho, nyukuri kanikmatan saka Gusti. Tasakuran sing ditindakake ana dening wong sak desa kene, nenggih syukuran PTSL. Lho, apa kuwi? PTSL. Lah ya kuwi apa? PTSL iki kepanjangane ya kuwi pendaftaran tanah sistem langsung digadekne. Anu langsung ngono lho, mboten ngangge digadekke kok. Kucluk apa piye? Njur nang anake napa-napa ket esuk mau wis gerak jalan. Terus ngenekke senam, reog. Bengine sik wayangan, tur panitia mesake mergo wayangan sore udan terus. Sampeyan iki lho mbiyen iso dadi ratu iki sing ndukung bapak. Mosok ora pengen bantu bapak nggih syukuran kurang akeh, nggih ngragati dalange kurang separo. Njur apa aku iki pekewuh yen nganti tak aturake marang Kyai Semar pribadi ya yen panjenengane kersa nampa yen nganti ora ya piye. Bapak Semar mesti ora gelem nampa, mergo Bapak Semar iki nek bendaharane dhewe. Bendaharane sapa? Loh, siapa lagi kalau bukan saya? Lek badhe nyumbang liman kula. Upamane aku bakal titip dhuwit supaya dicaosake marang Kyai Semar liwat kowe, kira-kira kowe gelem apa ora? Bareng nampa dhuwit kok bagonge akeh. Aku ora bisa menehi akeh iki mung dhuwit sing gunggunge mung 20 yuta. Mboten napa-napa 20 yuta sing penting ikhlas lahir batin aja banter-banter. Lek ikhlas aja dimani sapa-sapa. Kula tampa nggih. Jenengan nggo amplop mboten? Ora nggawa. Mboten masalah, kula tembuti-buti nggo amplop kosong ngono. Nggih jagani lek enten urusan-urusan ngene iki lho. Kuwi amplop stempel dadi siji ngono. Kyai Semar pripun? Digoleki Bagong celuk Bagong sik to aja omong sik. Mar. Rene. Nyeluki wong gerak. Nuwun sewu dipun prayogakaken anggenipun pinarak. Iki mau lek ora tak peksana dhek ora gelem muncul. Apa? Iki mau tak peksa Ndara Puntadewa supaya mbantu lek saya melarat to. Tak sawang kok kene tak sawang ketok mung brengosmu tok ngerti ra?